Tidak. Nah, coba calon juragan Son Sikem. Sound system. Lah nggih. Kok sikem iki? Lah kula napa? Kowe muni sikem ngono kok. Salah. Lah kowe muni apa? Sound system. Lha mau sikem ngono kok. Kok gepok mah. Lah kula muni napa? Kowe mau muni sikem. Niku keliru. Sebenarnya iku sound system. Karepmu. Cah temam. Muring. Oh, muring kok tambah kuru kok. Nek iso muring karo kowe ya wong kebangetan asli. Anu Pak Dalang, Napa? jenengan ada salam dari Cak Nip. Oh Mas Hanif. Nggih. Mas Hanif Jombang. Nggih titip salam kagem. Nggih kula tampi salamipun. Wong ora omongi ora nonton streaming. Oh, mungkin. Napa? Nek anu langgam apa? Pelok 6 nggih sing ngenteni Mbah Mantep. Oh ya, Almarhum Mbah Mantep. Mungkin nah. Ya mangga diaturke, mangga langsung mawon. Pak Ngadinu tasih monitor menika matur nuwun sangat saking Bekasi. Nah, Pondok Ungu. Nah, Tan Kantun menika saking kadang-kadang sanesipun. Monggo dados ya mangga. Aku ngenteni tekamu kaya ngentenimu dene rayu janji mantan sasamimba Lah tak video call barang. Aku dudu wong sentono kok. Ya, sapa bontot menungsane kalau mau video call. Oh, sudah kurang gawean kok. Lho, sing enek Mufidah. Mangga. Nenone. Sing tak senengi cek nggon cakepan iki. Kelang alet welut sono sak upama. Welut sono. Langi